saking panjenenganipun Bapak Marsono selaku perwakilan tuan rumah, kalian mungkin selaku pengurus makam keluarga besar yang berjasuro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula minangka wakilipun keluarga jatosipun ingkang dipun suwun Pak Slamet Lurah saking Tlogomulyo anengi limrahaken kok mobilipun wekdalipun ingkang sampun siang lajeng murih cekat-ceketipun pun pasrahaken dhateng kula. Kula namung matur nuwun sanget bapak-bapak, ibu-ibu, kersa rawuh wonten tradisi sawalan tahunan menika. Lajeng ingkang bagen kula badhe nerangaken ingkang sebagian sampun nampi buku trah menika ingkang wonten wingking kosong. Monggo-monggo wonten mriku wonten amanat supados generasi lajengipun amanat saking Pak Jaswadi kita lajengaken. Jeng mbok bilih wonten perintah kentunipun ingkang wonten buku kuning kula namung menika sesuai kalian aslinipun dene upaminipun ingkang saking trah Mbah Natifah nggih menika wonten putra angkat naminipun Pak Mangun, putra-putranipun Pak Mangun nggih wonten mriki ing kuyung menika ning dereng wonten dados putranipun Mbah Natifah menika mangertos kula lajengipun Pak Lurah Santo Mungseng kula rumiyin ingkang boten wonten jaman gegeran boten cetha ananging lisan wonten mriku dereng wonten monggo ingkang revisi mangke menika kedah mlebet. Jenenge aku lho bae kono Jos, aku lan gak bisa tulis dhisik, tulis calone. Lah iki sampean iki nang ngene iki. Heeh. Yo. Kok senengane doting wingking lho. Gambare peteng ya. Ping iki cepat Mas Marsono. Masya Allah. Kita panjang.
Allah sing ngatur kan ya. Aku ngapa furkon atau di YouTube Mas Parku ya Pak. Bukan dua. Kan sekejap waktu. Oke. Aku sekuen jagong. Atur sang rawuh Bapak Kiai Haji Isa Bahri. Yang pun mugi-mugi kula jaman alit turun biyen menika menawi kempal boten wonten sawulan ngaten menika namung kempal nyadran wamerginipun paling boten saking mriki blasak-blasak dumugi kesarean gitu. Nah sak menika kita wus dumugi malah saged dumugi pinggir gumukipun. Nah alhamdulillah kalau begini kula etang mobil ingkang wonten nginggil menika 23 tahun kalau wingi 16 jados jumlahipun mobil tambah 50% timbang tahun kalau wingi. Ngaten bapak-bapak lan ibu-ibu pindah malih nyuwun gunung pangapunten lan kula tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.